yen wengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok koyo ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke opo bisa aku nyandeng
wisata Mas ning taman wisata.
Wis tak limo pas karo
Gusti kula yen dudu judone mugi enggal antuk sulit wong kang bisa ngladeni slirane pancen bojone ati ninggal diko wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi kawula mung saderma nglampahi mung semene atur puji manggiyo raharjo sapungkure ojo